Niki pun etok-etoke mboten nyawang kula niki pun. Semas niku supados aman rumiyin. Ngoten nggih. Soalipun niki nek kula nyawang Mbak Mega niki kan piyantunipun nggih Kejawi Ayu ngaten nika anu genjah nek ngaten niku genjah. Ora niki genjah niku maknane genjah niku anu. Oh sensitif. Nggih to. Pokoke diucali kantrok ki meten-meten lho, Pak. Lah niku ora mbahayani sanget ngeten niku. Sak mangke kula nderek usul saged mboten Dimas Mas Dan. Nggih, pripun, Pak? Formasi posisi duduk Waranggono Ibu Trinil Sudarti menika geser wonten mriki. Ah, Mbak Mega geser wonten mriki. Terus sedaya lukir ngoten. Setuju mboten Dimas? Saged neng niku anu niku mengke. Halo? Neng masalahnya anu mengke. Yang regeng duk ya regeng heh Mas ya kahanane padha flu-flu pilek dan batuk ya atasi dengan OBH herbal iya ya langsung dibukane klasik wae ya heeh rasa suwe-suwe heeh monggo men diteruske karo ibu-ibu Waranggono ya nulodae ku ta Sama aja enggak.
Bawasiso kan nyinom njur diteruske. Monggo-monggo ki ibu-ibu Aranggono ora mung ibu Aranggono, nek ibu Aranggono ki mung sitok. Ya. Nek ibu-ibu Aranggono ki kabeh to Gus. Ya. Gwitri. Kok maido kowe? Lah ya. Lah nunggu dawuh. Lah ya ditolah-toleh ora noleh rene. Lah ya engko sikik wong ya kene ya ora sibuk kok. Ya. Aro mbah nek kok mbahku dhewe ora masalah. Ya. Aku ya sak dingonoke kae kok lara ati aku padak ora. Ya. Ya. Ana pun atur kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Waalaikumsalam. Heeh, ya, Dek, ya. Sepisan awake dhewe ya kula nuwun, ya. Ana ing tlatah dusun Jelok Njunge. Ya. Pacarjo. Nggih, Jelok Njunge Pacarjo Semanu, ya. Eh, matur sembah nuwun sing wis kepareng nimbali awake dhewe ya sapa ya kabeh wae para warga sak kene ya para panitia ya kan ya nek para panitia ki ya mandate saka warga ya la ya nggih matur sembah nuwun kula sak rombongan nderek gladi wanuh wonten ing mriki ya alhamdulillah wis kepareng ditimbali mrene awake dhewe sak rombongan la ya nduk wajan papane ya luar biasa kaya stadion ya. Dadi wayangane ning ngisor iki penontone eneng dhuwur dadi apa munggah-munggah ngono kuwi kaya stadion. Lho la iya. Sepak bola. Sepak bola.
Lah iya, alhamdulillah ya. Bengi iki acarane bersih dusun ujube ya. Tawa rasul nek carane dhewe. Lah padha wae. Apa to? Iya. Oh iya, karang ora beda. Lah iya. Matur sembah nuwun nggih sepisan nggih kula ngaturaken panuwun dumateng ketua panitia sepisan nggih menika Pak Tukiman. Monggo kalih Pak Supramento. Sapa iki Pak? Oh iya, Supramento ya. Terus sekretarisé ana Pak Agus Munarto ya. Terus Pak Tugiono ya. Bendaharane ana Pak Agus Sutamfi karo Pak Warno ya. Konsumsi ana satu Pak Ngadiran, terus Pak Sugito Prayoga ya. Pak Teguh, Pak Sidik Purnomo, terus Pak Wagimin, Pak Saryo, Pak Tugijan, Pak Suratin ya. Terus ana apa neh? Ana seksi kesenian Pak Samingan karo Pak Sumar, Pak Suwar ya. Wah, blawur matane. Matane sapa? Matamu kuwi. Ora mata-mata ke ngono kuwi. Terus seksi tempatnya ana Pak Sunaryo karo Pak Amir ya, matur nuwun. Iki mburine sing ana tulisane seksi keamanan penjanipun Pak Sunarto, angka kalih Pak Santoso, angka 3 Pak Suyatno, angka sekawan Pak Surepto ya. Nanggung jawab penjanipun Pak Dukuh Jelok, Pak Maryoto, oh ya. Karo penjanipun Pak Dukuh Junge, Pak sapa iki? Jainuddin Puji. Ha. Ya matur sembah nuwun. Puji Hadi ya. Sing bertempat ana ing Jelok RT RW 3, RT 3 RW 3 Pancarjo Semanu. Ya matur sembah nuwun. Iya nduk, saurunge ngaturke ya. Luwih dhisik tawasul karo para leluhur ana ing kene ya. Kirim Al-Fatihah ya. Langsung wae iki ana panjenengane Raden Rahmat Sidik, terus Kiai Kasan Raji dan seterusnya ya. Langsung wae khususan lho ya. Khususan laruhi Raden Rahmat Sidik, wae laruhi Kiai Kasan Raji, wae laruhi Kiai Abdul Basar, wae laruhi Ki Suwito Pawira, wae laruhi Ahmad Istad, wae laruhi Karso Jawati. Al-Fatihah. Amin, matur sembah nuwun. Yo, matur sembah nuwun. Yo, iki karang apa jenenge? Kahanane, yo, koyong ini iki. Yo, suarane yo malih, mergo kawontenan pilek. Yo, ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah. Yo, matur sembah nuwun. Mas, iki yo, ora mengaku sing klerek-klerek kaya ngene iki sing lara flu, panas, batuk dan seterusnya. Kanca-kanca iki ana sing sebagian do lara, raming sebagian ya akeh sing lara. Lah iya, do masuk angin ngono iki wajar ya. Mergo iki hawane cen nek awan iki panas nek bengi adem ya. Hawane karo perubahan musim iki nduk. Oh lah iya. Ya muga-muga ya tansah pinaringan sehat bagas waras. Ayo mayem toto titi tentem andum selamat neng ngendi wae yo nduk yo. Iki bengi iki acarane bersih dusun yo. Kaya biasane nek bersih dusun kuwi awake dhewe mesti ndongake karo para leluhur Sri Semara Bumi sing mapan ana ing bumi kene yo. Muga-muga yo semulo anggone ngayomi warga neng tlatah kene yo. Jelok Pacarejo Semanu yo. Sumrambah menyang kelurahan yo, sumrambah neng kecamatan to kapanewon kabupaten dan seterusnya yo. Ora ana pedote yo. Sing disuwun yo muga-muga tansah pinaringan sehat bagas waras. Ayo mayem toto titi tentrem semulur sing dilakoni semboto apa sing digayuh luwih saka taun sing wingi-wingi yo. Para warga yo sing disuwun ki tetep rukun, guyub rukun, saya kompak. Macinamatan daya dinayan rukun, ora ana cecungrahan, ora ana don padudon ya. Sing disuwun muga-muga tansah rukun hidup kemaripah lo jinawi. Amin. Karto toto turaharjo ya.
luweh saka taun ting wingi-wingi lan muga-muga kanggo taun kedepan-kedepane sang saya luweh apik, sang saya luweh ngrembaka meneh. Amin. Iya, ya. Lan ya muga-muga ya mergo bersih dusun ki adat tradisi sing turun temurun wis dilakoni lan ora bakal iso ilang. Ya. Moga ya monggo ya pancen kudu dilestareke tenan, ya. Mula iki nalurine para warga ya saka para nenek moyang ket jaman dhisik sing wis suwe dilakoni turun temurun. Oh la ya matur sembah nuwun. Heeh. Ya ya matur sembah nuwun ya muga-muga sing dadi petani sing mapan ana ing Tegal kepanasan nandur tanem dukun sewu tuh ngrembaka panene melimpah hasilnya apik kabeh. Amin. Arep usume kaya ngopo wae tetep kudu nandur nenanduran. Jo. Lah nek ora enek udan diudani. Ya pancene disuwun ki ngono. Ya njaluk diudani. Ya nek kala mangsa ketiga suwe ngono lho. Ya kan ya bebasan kaya ngenteni udane mangsa ketiga. Ya. Monggo sing ya jan sing diharapkan ki ya nek ning ketiga ki diudani ki mau mergo panas-panas diudani lah segere lah ya. Lemah iki jur teles lho ora kok neko-neko ki ora. Ya. Lah ya eh ya sing muga-muga sing dadi pegawe mundhak derajate mundhak pangkate ya. Lan ya sing para dagang sing bengi iki padha dagang ana ning kawasan kene ya. Urung ana jam 11 wis entek dagangane kabeh. Wis rame sepule ya. Lan muga-muga ya berkah kanggo kabeh-kabeh sing lagi nandang lara utawa gerah utawa sakit ya muga-muga kel pinaringan sedo saka kersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Iki donga sing paling utama iki njaluk kesehatan, Nduk. Oh iya. Kesehatan iki nomor 1. Nomor 1 sugiya brana picis, sugiya bandha bandru tumpuk matumpa-tumpa bebasane seprapat jagat. Sugih njero langit, pintro njero langit ning nek ora duweni hidup sing sehat, ora duweni raga sing sehat, jiwane ora sehat, lahir batine ora sehat, kuwi mospro tanpa guna. Oh iya. Mula jaman saiki iki kesehatan kudu pancen dijogo tenan, ya. Luwe-luwe usum pileren kaya ngene iki. Lah iya. Pancen ya kudu ngati-ati tenan nek babakan kesehatan ki, Nduk. Oh lah iya. Ngombe banyu putih kudu sing akeh, ya. Nek ora doyan ngombe banyu putih kepiye carane diglonggong nganggo selang ngono apa piye? Ya jujur kejem-kejem kaya ngono. Eh, ora aku ya mung gegojekan kok, Nduk. Ya. Iki aku ya arep matur tamu undangane ana sepisan panjenenganipun Ibu Wiwi Widyastuti, Wakil Ketua DPRD Gunung Kidul. Ya. Angka loro panjenenganipun Bapak Kapolsek Senamu Semanu. Heeh, Pak Semanu, Pak Kasewon. Ya, matur sembah nuwun. Heeh. Angka 3 ana panjenenganipun Bapak Panewu Kapanewon Semanu. Ya. Terus karo Pak Lurah Pacarjo. Bapak Lurah Pacarjo, matur sembah nuwun. Ya. Ki bengi iki ya. Pak Kiai Haji Arif Gunadi uga rawuh, Nduk. Oh iya, matur sembah nuwun. Berkahi awake dhewe ana ing Pacarjo Semanu kene. Eh, iya alhamdulillah. Ya. Wilujeng wungon. Wilujeng amriksani dipun sekecaken anggenipun lenggah para tamu undangan pun para lenggah sedaya. Oh iya, matur sembah nuwun. Heeh, ya matur sembah nuwun. Ya, ora usah suwe-suwe ya. Ya. Nepungke para sinden. Apa ora wis padha tepung para warga kene iki pun wis pirsa. Eh. Kenal orang duwe nomor WA-ne kok. Ya, nek ya nek tak kira ya ora usah ya. Kok ndak muring-muring aku kok dirasani Mbah Waloyo sebabe. Ana wong wis limbukan ket jam 11 kok le ngunggahke bintang tamu setengah siji. Wah. Wis gek su rasa suwe-suwe diserpeki wae rasa diserampat. Ya. Mesakne kaya ya wis ya diserpeki Mas. Truk. Yo. Oh,
Apa kok kelametan kuwi? Engko nang aku ngomong dhisik kok darani lancang. Oh, mboten masalah wong ndelanku bebas. Kula nuwun bacange. Nggih, monggo kula nggih kula nuwun ugi. Nggih. Nek ngaturke kula nuwun iki sing sumeh sengut nu kuwi. Sengut ya men. Nesu lho. Gajake kurang iki. Mancane sing lanang ora genah. Hehehe, arek nyengeni sing wedok. Panjenengan teka-teka ya wis ketok apa bad mood lho kok sendale diuncal-uncalke. Lah nggih, ket wae ngoten niku. Lah nggih to. Masalahe napa kowe ora dong? Mancane nek ya sing genah, sing nang jero kae, lah sing nang jaba ya tak pangan bareng teko lah kuwi pakan kucing lho Pak. Oh. Lah nek ngantuk-ngantuk iki rek ya amit sewu raup dhisik. Heeh, nggih. Oh Pak. Aja temu ndi. Sajae kaya selak butuh banget. Ayo dikira. Ayo terus tak. Mesti anggere dagelane metu terus apa? Ya untung aku terus metu dadi terus. Lah yo ngene sing pangerten. Lah nggih sing ditenteni rak niku. Terus mendone metu. Hah? Mendo. Kok mendo? Dus. Lah iki ora rasa dibasake. Ora rasa dibasake. Ya nek mendo ya dus lah duse metu. Duse metu. Iya. Ngaturke kula nuwun riyin Pak niku. Kula nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Komplit para pembesar, para penggede, para penggawa. Sing meresane akeh kaya tribun. Nah, ya karo wae. Terus mbak sing elingen juga katik kaya ning stadion. Stadion. Enggak aku bola-bali ngomong ya, Mas. Pripun? Upamane ora wayangan nggih kon do lungguh ning kene iki ngene iki do krem. Lah nggih, awake dhewe mole transit ning kono kae ya to? Nggih, teng bali. Mlaku saka kono tekan kene sampean nerak ya apa kemau? Nampak trem nyampar tremos aku lho. Ke mureng-mureng. Dune unake karo sing duwe. Lah, terane dosa ngutre Mas ono iki. Dewe takan dewe-dewe. Mas kula siji nggih, Mas ono. Eh loro aku ya siji nopane. Siji, maksudnya sak nampan kuwi. Mboten. Wah, jan kaya kuat-kuate nggawa semono napa isine gur cilik ya kuwi. Rasah maido. Oh ya ora ngono kuwi ta. Upamane akeh-akeh ra ya rantek to, mubadir. Ini ono jenenge Pak Penewu, Pak Lurah, Pak Arif Gunati, Pak Lan Ibu saka anggota dewan Gunung Kidul, komplit ono Pak RT, Pak RW, Pak Edi, Pak Yus, terus Pak Pri, Pak Heru. Oh, tamu semene akeh kok sampean kok apal kabeh to? Kita sampluk mbok menawa nyenggol siji-siji. Kalau tidak dada-dada itu lho, dada-dada. Sing ndi? Kalau pojok ngono kan. Wah, dada-dada. Eh, sapa coba? Kae iki Mbak sapa? Siono ngono mah kae iki. Oh, jan karo sapa-sapa kok ketemu lho apa lho. Lah aku iki tukang jejaluk dadi sapa-sapa. Tukang jejaluk. Nggih. Sing penting ndedongake mawon ingkang sampun kepanarawuh tirakatan ta cegah wungon dalu menika pinaringan kalih sing sami kula sping rubeda tansah jinangkung dening Gusti ing akarya loka. Amin. Satemah mangke bagya mulya lestari ingkang Gusti Basuki Kang Gusti jumbo ingkang kinayuh semete ingkang sedaya. Ya apa? Terusnya oh lah wis do nyonggo mulane ya amin amin. Dadi meng nek ngertine niate ndonga ya wis ngene iki sak uni-unine diamine wis. Babate donga elek bareng diamine. Nggih. Gandeng iki mau transit dadah amplop iki do njujuk kono. Nggih. Terus iki ana pamundutan. Oh ngoten. Iki baline. Iki baline glundang. Iki ora entuk muatan ora rene. Lah wis tekan kono kok ya. Eh iki ana kabar rada rapate apik lho iki. Ana apa? Wi pengendange mau ki nabrak wit. Heh? Nabrak wit. Kuwi? Heeh, sedoane peyok. Ning rek pengendange ora peyok ta? Ora, lha kuwi jane kowe iki ora pinter, Mas. Lha kok ora pinter? Kudune nek sepeda motor atau mobil nabrak ki alu wong wonge sing dadi korban lah tatu rak duwe BPJS. Lah nek mobil ra ono BPJS. Ya ora kok ngono lho. Penting selamat wonge kok. Nih Pak Arif Gunati. Nggih, niki enten nawala niki. Wah, dadu layang lho kuat banget. Lah iki sih. Iki sih. Iya. Assalamualaikum Mas Da. Waalaikumsalam. Pinanggih malih. Watu Allah. Kalian Ibu Wiwi Widiastuti wakil ketua DPRD Gunung Kidul ngaturaken wilujeng ayah jadi bahan caos panglipur dateng sedaya para warga mugi padukan jelok sohonjunge tansah manggih karaharjan soho pinaringan pengayoman saking Allah Subhanahu wa taala. Amin.
ayem ayem tentrem rejo mulya amin. Semoga semakin berprestasi. Salam budaya. Ya. Lestari budayaku. Nyuwun langgam ngimpi lan minujeng hangrepi. Ya matur sembah nuwun. Heeh. Diwaca iki sawerane 500.000 alhamdulillah. Ya. Ya wis nek sing jujuk terus sampean dadi iki selang-seling. Sing jujuk kono ya tanggung jawabe kono, sing jujuk kene tanggung jawabe awake dhewe. Ora ngono. Menika ngaten. Kok menika ngaten pripun to? Arep tak waca iki lho. Ora ya nganggo sopan. Tulisane cilik-cilik. Lah apa meneh aku iki lho keganjelan iki lho. Wis nyuwun podhang kuning rujak jeruk. Nggih. Kalian apa iki? Kakintunaken dumateng Pak Lurah. Nggih. Jeruk, Pak Lurah jelok. Jelok kok jeruk. Pak Lurah. Kalian jeruk. Pak Min jeruk sari. Nggih. Lagi-lagi kebalik berarti lemah. Kalian Pak Wandi, angkringan depan RSUD. Oh, nggih. Menika saking sinten? Saking punyane pun iki jenenge lha mbok meneh nemplekke foto wae to ya dadi kenal. Ya ora. Saking Pak Pri. Saking Pak Pri. Ingkang nyekar Mbak Mega. Konyong. Anu ponjong kok konyong nggih. Ponjong. Iya. Ponjong kok konyong. Konyong wong tuwa ki late sok kaku. Lah nggih. Wong tuwa mantan wong kutho kuwi. Dadi ponyong. Kanthi cehna tresna. Nggih. Iki nek rata aku ndak darani aku ki. Ora kepiye. Ya nek dikira ki nyaluk ngono. Ning kok mentah. Lho kok mentah ta? Lah isih ijo. Wah, iki elek. Ya ampun gerah penggalih, senengane ngono lho. Wong sing disawari ya cah cilik ya dhuite ya kudu ngono kuwi ya. Wah, nek kono iki genah 500 wae mateng-mateng iki 50 mentah. Ya wis ora usah. Nggih, ampun iku bagiane jenengan. Ya wis tak imbune kok suwe-suwe abang. Terus kabeh diwaca sisa. Nah, lan ndi? Lah iki mau kok saiki kene lho. Oh iya, wah kuwi banget lho mbok cangek kene-kene nek 29 wae iki pokoke maca stok sewengi iki. Pokoke awake dhewe tekan kene iki jane panitia iki ora nganggo bintang tamu. Oh, terus nggih. Gandeng iki usahane piyayi semene iki. Nggih. Sinten-sinten mawon kok sementen iki? Jane sing nekak sampean nekake. Heeh, ora nganggo iki sing nekake sampean kuwi aku lho Pak Olo. Oh, Pak Tias sisi. Terus iki saka Tlutuh Gedhang. Kok Tlutuh Gedhang? Oh, Pak Jiran gambare gedhang iki. Oh, Jiran. Wah, gedhang apa ya kok ngene iki? Iki gedhang sungu. Melengkung dawa banget. Hati-hati ndak nyungut. Seneng kamu iki. Wah, kok aku iki. Lah cok goreng gedang aku. Oh, lah iya. Kalian Pak Tambi. Kalian Pak Samingan. Wah, Pak Samingan iki reok. Sing tak. Sopi ayune gedhe cilik iki. Walah, gedhe dhuwur ndak ipel-ipel iki. Lendek ipel-ipel. Oh. Ora kene piyayi semono dadi reoke dapukane apa? Nah, lah aku ya cok gumun apa to sebabe wong saka jero. Betul ya ta. Saka jero ki bareng. Nggih. Dur rias bareng tekan jowo kok perang lah masalah ya apa aku ngono. Bocah ki aku. Kowe iki perane nek. Wah, jope akeh lho kae. Heeh. Lah wong masyarakate dhewe nengke apa rasulan dek malah nopo job ngreyok ora sak jose. Tambahno aneng pentul. Lah kae cilik lho. Heeh. Orang sing arti Pak sapa ku mau cilik. Sing lah kae nek kae nek gedhe wo lho kae cilik ya. Nek gedhe iki pentul nek cilik iki tembeme kae ya sing ngene kae ya bener. Nek cilik doyok-doyok sore ini. Doyok. Lah utuh-utuh ae ya. Lah aja coy ngono kuwi. Jalo rondo kempling. Nggih, niki enten napa lho mule. Sik iki rampung sisan. Alah lah. Wah, wis pokoke iki mau kewes ke bawah. Iki cilik niki lho. Wah, julak juli. Oke. Semene iki nyoh grup amplope nyoh wis. Lanjur isine nyandi. Lah niku wis disaki. Sumpah ya guru iki lho mentah mosok ya mbok ya semen. Monggo diwaca meleh. Sakbare niku mangke terus dicak. Wacanen sing atusan kuwi. Ora su atusan kok diwaca wis diwaca kok. Oh iya. Eh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saking Pak Kus bebek goreng. Oke. Nyuwun dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Arif Gunadi supados kersa tindak panggung saperlu paring donga kagem para warga njeluk semanu ugi sedaya rombongan Mazda saking Pak Kus bebek ya. Monggo, padha. Kemawon di anu mawon di serepeke. Ya, serepet. Ngayuk jan. Yo.
Raja Rono. Nggih. Apa kowe dadi siji karo kene? Ora iso dadi siji. Nek kon selat. Tulung mikir siji. Ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk Kanjeng Adipati. Semanten ugi kula ngaturaken pangabekti Ndara. Iya ya. Kowe wong sak kloron ingsun tampa sungkemira marang ingsun. Aino ninji. Kaseketok nanggonira padha lenggah. Aino ninji. Rehne mirunggane wanci kasuwun nglekar sekalian. Ayo ngestokke dawuh Kanjeng Adipati. Kero, kero, kero. Sabrana. Menika ngestu akan dawuh Kanjeng Adipati badhe wonten dawuh menapa. Sampun ngantos tidur-tidur regem-regem kemarung kula aturi regem-regem kerupuk. Monggo. Regem-regem kerupuk. Nggih. Iki semanten ugi kula Kanjeng Adipati kula ngaturaken sembah sungkem sampean regem tantem. Nggih niki Kanjeng Adipati dembu pokal gaib ngeten. Nggih. Nuwun sewu. Assalamualaikum Mas Da. Nggih, waalaikumsalam. Oke. Mbah Waluyo, Mbah Yuwe Masuhini, sarta para rawuh Kakung Sumawana Putri saengkeng wonten ing stadion Jelok Sari menika menapa dene ingkang mirsani saking kiblat 45 pancer. Nggih. Saengkeng wonten ing Amerika menapa dene ingkang wonten Amerika. Nggih. Sedaya ingkang sami mirsani. Nggih. Pun timbali menika Dimas Masda. Nggih. Kula ngestakaken dawuhipun Roko Mas bebek goreng. Pak Kus lan ngangge Kus. Ngangge Kus. Pak Kus bebek ngoten. Masa diwalek Mas bebek Kus yen kula pun timbali supados merpeki anggenipun jumeneng jajar Mbak Yuke Masuhini kalian Bapak Waluyo Prayoga Dipolo menika. Nggih, sawu gering kemala menika rondo mboten menapa-menapa. Neng nyuwun pangapunten sinuwun, reneng anggen kula lenggah menika menawi mboten ngangge kursi kok sakit sanget, kula tak pindah tempat. Injih monggo kasuwun merati tesaken sarira kasuwun ingkang prayogi supados mboten dipuntup kala jengking. Ayo niki. Kalian kula nggih nyuwun pangapunten niki raose asam urat kula radi kumat. Kumat karepmu ora karepmu. Lah niki sing diitungan jenengan sekalian kok terus dosane minggir niku pripun niki? Lah nek nang tengah ndak ganggu. Niki niki lek dajeng setor. Nggih. Setor mendro. Nggih, dateng para-para ingkang rawuh, para agung-agung ingkang sami pepak andir lenggah jajar wonten ing sasana menika ngaturaken wilujeng dalu mugi tansah karahayon wonten Pak AKP Kasiwon kalian Bu Wiwi Widyastuti, Molurah, Lanugi Sedaya ingkang sami rawuh. Saperangan wonten ingkang dawuh kula supados merbeki jumenengipun Mbah Waluyo inji estining manah namung supados ndongaaken Dimas Masda anggenipun jejer pinangka kiblating para pemuda pemudi sak indenging Gunung Kidul menapa dening Ngayogyakarta. Inji. Prayogi sanget Dimas. Nggih, sembah nuwun. Alhamdulillah. Nggih. Ngantos sak mangke taksih ginanjar kawilujengan. Amin. Tentu sedaya namung asung pandonga mugi Dimas tansah dipun paringi kegiatan lahir lan batos. Amin. Jalaran bading ngeringgit menika kedah nyiapaken sekawan perkawis ingkang dipun sebat iqdadul ruh, iqdadul jismi, iqdadul mal lan iqdadul fikri. Dados saketipun ngeringgit menika menawi sampun samekta inggih menika jiwanipun, rohipun, pikiripun ngantos dumugi bandanipun lan sak menika sampun dipun paringi kanugrahan dening Allah Subhanahu wa taala paring tulodo ingkang mulya mugi-mugi sedaya manggih raharjo kalebet warga agung masyarakat Jelok lan
njungi ngeten nggih Dimas. Nggih, Pak. Nggih, ingkang paling baku nglajengaken atur kula dhateng Dimas, mugi panjenengan kejawi ginanjar sehat, tansah tambah ziyadah kawruhipun, pangertosanipun satemah saged dados colok obor dhateng sedaya kadang wandrawa saindenging jagat nuswantara. Allahumma amin. Nggih. Kangge bab menika Dimas, mila panjenengan kedah sinau ingkang tememen wonten ing pawiyatan saya menika wonten ing SMP menapa dene wonten SMA ngantos samangke wonten ing pawiyatan luhur nggih okay. Terus sak mangke kula nderek usul saged mboten Dimas Mas Dan. Nggih, pripun Pak? Formasi posisi duduk waranggono menika yen saged wonten ing wanci ingkang badhe dateng menika Ibu Trinil Sudarti meniko geser wonten mriki. Ah, Mbak Mega geser wonten mriki. Terus sedaya lukir ngoten. Setuju mboten Dimas? Saged ning niku anu niku mengke. Halo? Nang masalahe anu mengke. Niki ketingale wonten di magic power, wonten energi ingkang luar biasa. Ketingalipun niki pun etak-etake mboten nyawang kula niki pun jane pun ngaten menika ning mangke menawi pindah mriku mboten etak-etake nyawang mangke langsung geger. Kula menika ngeman sanget nek ngantos panjenengan caket-caket kalian sinden kalian waranggono nggih mangke. Okay, Pak. Nah rada mepet mepet mriku ngoten nggih. Soale kula niku pengin panjenengan niku betul-betul dados mutiara berlian mahligai yang menjadi dambaan. Nah, mangke nek soal selebriti Gunung Kidul ngeten lewat, mangke pun paling boten menika Amerika ngoten nggih Pak nggih, paling boten menika Amerika. Ingkang menika mundutipun kotang mau kotang ngertos nggih Dimas nggih. Nggih. BH niku harganipun 2,5 miliar. Oh, ya. Okay. Khusus kangge wadah pono onggrok menika wae. Menika lapis prodo sih. Lapis prodo. Pengen orang nek ngono kuwi. Mari mati sampai nukok kok 10.000. Oh, jalan wong iki ya delok ukuran. Eh, kok suwin. Udu 10.000 lho. Sing selundupan kapal ngono kuwi. Niki rencanane niki sindenene temriko kok panggunge temriki kok Pak. Nah, ngoten niku soalnya anu Dimas niku supados aman rumiyin. Ngoten nggih. Soalipun niki nek kula nyawang Mbak Mega niki kan piyantunipun nggih kejawi ayu ngoten niku anu genjah nek ngoten niku genjah. Ora niki genjah niku maknane genjah niku anu. Oh sensitif gitu. Nggih pokoke diucali kantrok ki meteng-meteng lho Pak. Lah niku ora mbahayani sanget ngoten niku. Jadi panjenengan kedah saged ngreksa saestu sebab dalang niku Dimas, dalang niku nek cara pakemeng agami ucalanipun para sunan niku kan mandala ngala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Sing sapa wonge nuduhake dalan kebecikan mongko wong mau sak pemburine bakal entuk ganjaran kebajikan kaya sing dituduhke mau. Lah jenengan wiwit ngaji kala sampun mucal kesaenan. Ha nah, iki tak mboten jodoh nih Pak kalih kula terusan niki. Nggih. Lah mboten gerah penggalih tadi Mas. Wah mboten masalah kula niku. Lahir batin kula niku wong niku los ngoten mawon. Lah mboten kepripun kemawon niku kula niku pun santai mawon. Lah ngoten niku nggih. Ngeten nggih. Niki sawatawis kula pun timbali wonten panggung matur nuwun sanget namung badhe nderek kalian Rama Sulis palaran sawatawis nggih miyak swasana supados langkung gayeng ning mboten kedah sami kados dene penyanyi mangke nggih bedake antarane guru ngaji kali penyanyi ngoten nggih Pak Waluyo nggih sepatate padha nggih mboten napa-napa ya beda ya padha piye nggih yo nggo ngerti yo sifat pangeran kang wus nyipta gumelaring bumi langit
isen-isene jagat kang supaya manungsa ke katunyan satemado lali mati dereng ini kue tungan ngoten terus ya seripat seripit ngoten ini gila ini kue ini kelerasan kalau wau je wonten yang ngeresakan wonten ngimpi berarti lajimawan mbak Yu Emasu ini yang seripat seripit ya kalau ngigoh genti ngoten ini gila macam mereka kayak ngoten ini ngoten ini terus nanti Dimas sampean mangate kayak jogeto seripat seripit kurang juga ini aku selak lah kue kita Bela seripat seripit lembehane lo. Iki mau jalan Pak Arif Gunati wes palaran. Palaran koyo dine bawa ngimpi. Suarane Pak Arif Gunati panten jos. Moko aku yo ndedonga lo mangarepmu. Piye? Muga-muga kleru, muga-muga kleru. Lah ndonga kok elek lo. Ya ini niku kalau gawe sing mboten apik swara sing nomor 7 niku wae. Oh, leres mulai kok. Nggih. Yo langsung mawon. Nggih. Seripat seripit lembehane merakas impen ganda semua semuirakane ang lam lami. Itu Wiyoga. Lho kok ngene Wiyoga. Ya ora no. Ngapike kok ngono? Lah kudune piye? Oh. Lah karepe iki kepiye? Lah sing bener piye? Men rame itu. Enggak apa. Lho ngece kowe malah luwe ngece. Monggo Pak Kyai. Monggo. Katon bunga. So sangat
Wau pamundutane pun Bu Wiwi Widyastuti. Oh nggih, ngaturaken. Nggih, sing mimpi ning mangke nek pun mantuk nggih dados kasunyatan. Oh nggih. Menika menika kedah ngaten menika. Kedah kasunyatan. Nggih, sementara ngimpi rumiyin. Matur nuwun. Matur sembah nuwun. Pilih ngaten mawon nggih Dimas kok. Nggih, Pak. Nggih, sembah nuwun banget. Wah, sembah nuwun banget. Saking matur nuwune kok. Nggih. Matur sembah nuwun sanget. Mugi sedaya pinanggih karaharja, kasainan, Dimas ugi tansah misuwur ngantos sak indenging jagat nusantara. Amin. Ingkang paling baku dipuniati kangge ngibadah lan sedaya kedah ngginakaken niatan ingkang ikhlas lillahi taala. Nggih, amin. Mbah Mbah Waluyo menika mboten dipun bayar nggih ikhlas lillah. Wah, langgeh banget kowe ikhlas banget. Matur nuwun. Iki ketingale pun ringut kula tak mlayu nggih Mas. Nggih, nggih. Nggih. Menawi panjenengan menika ra ikhlas saestu to Kang Mas. Kula mboten dibayar mboten apa-apa nek ora isin. Nggih, nggih. Terus langsung pucet ya panjenengane. Waduh. Lah niku pucete mboten amargi wedi mboten dibayar kok. Oh, nah. Saking mrikone nggih. Nggih, saking mrikone pun ngoten niku. Matur nuwun. Matur sembah nggih Dimas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Iki derek angen sugeng mundur sinuwun mugi rahayu. Sampun ngantos kondur mien mangke aja. Buru-buru kenyataan. Pak Arif Gunatimu ngendikake dalan aja cedak-cedak karo iki soalnya nek mega ketoke sekarang iki ginjah. Tadi diuncale katok we meteng. Pak Arif Gunati mboten pirsa nek suhi niku gegermisan men meteng iki. Tanduran pari yo. Nek wis tuwa nek kuwi le gampang rukul iki. Kuwi gampang rukul nggih matur nuwun. Jadi menika salam-salam rumiyin kagem pamirsa wonten dalem. Nggih pokokipun salam sedaya sami mirsani menika wonten Pak Nardi sak kanca wonten dusun Ngunut, Mas Erik, terus Suraji, terus apa meneh kae? Menika wonten ngarsanipun Mbak Agnes ingkang wonten ing Kronggahan, lajeng Mas Dwi, Mas Tri, nggih Pak Yosep, pokoke kabeh ingkang saking Sleman, Kalimantan. Tak kira kijing. Masuki ra melu. Jadi sampun kula aturi salam. Wonten pamundutan ingkang kedah pun sendikani. Kula niki kedah disendikani kabeh. Nggih, gimana sing cekak-cekak wae RDN KPLNG. Apa kuwi? RDN KPLNG. Oh, apa niku? Rondo Kempling. Oh, lha nggih. Sing gede piye, Lek? Ndas mundi mbak ndak pundi kok ndas mundi pundi ndak pundi iki piye arene iki ta ayo ndak pundi mbak ayu padha tindak pundi iki ati ngarene tindak wae ora numpak taksi wis beda lagu kowe iki dhewean opo ora wedi tak tinggal lunga aku golek ganti sembrono iki ngenten mamundutan nggih anu nyuwun tembang lali janjine kalih mudang kuning kakentonaken dumateng Bapak Untung S lajeng Bapak Haji Sumati SH kalih Mbah Lurah ngerti niki mbuh ora ngerti aku malah wis ora kena diwaca iki Mas saking menjenipun Pak Butri Harjo Kulon Progo ya lali janjine anu mawon riyen anu sik napa niku manut sing pundi mawon niki ben dikancani kalih sing pundi mang milih niku. Lah nek Rondo Kempling niku nek bocah-bocah niki do mboten kersa. Ora gelem iki lagu anyar kok. Lagu anyar durung iso. Kok anyar lho kuwi wis kependhem lho iki lagu iki suwe lho. Lah iya iki diduduk anyaran dadi kuwi ora. Ora ngoten. Lah ora ngono. Nggih, mangke lali janjine lare-lare sing menik-menik iki. Heeh, ora menok-menok. Monggo Mas. Yeah, yeah, yeah.
tak bumi anjepangnya jatinya rendi tak baik sampai atau orang nombak tak cinti Mbak Ayu sampean nopo ora wedi timbangane kula niki menganggur Mbak Ayu mbok monggo kula kancani Wes kurang rasa. Tak urup duleh ke gamelane. Iki mate dudu cecak rawa lagune iki Rondo Kempling. Ya iki Rondo Kempling cecak rawa. Nek cecak rawa piye? Dadi iso diganti. Iso no. Pamane. Pamane kowe sik aku. Pamane. Cendhek apa dhuwur? Ndek ya kena dhuwur kena nek tidak. Sak tekane. Contone nek ndek nggo dolanan bocah. Coba coba molen bareng Bang. Ora ngono. Nang guys kuli bareng kok pengen ku dapat. Umpama sampean pengen ngunjuk teh ngono iso ngene. Rasah mulih
wong kene we akeh. Yen sampean kepengin wetang kopi. Rasa apa mengko diladeni. Nek kowe kepengin ngombe wetang putih. Rasane ning ndi? Ora usah muleh. Terus apa nek? Nek kepengin ngombe wetang susu. Meng apa karo cangkeme mencu. Lah apa nek ngombe muni susu kok? Lera yo ora nek arep mundur kena arep mencu to. Nek kepengin ngombe wetang jahe. Wetang jahe ni wong dadak digawe. Nek kepengin ngombe wetang jeruk. Mengembung karo rada ndungklu. Lah kok tak ndungklu. Sopan no. Oh lah iya. Kalau jalu susu. Nek kowe kepengin mangan sego. Nang kono kae isih ono. Kono wae. Nek kowe kepengin maem lawuh. Lawuh. Wis cukup ora usah pegewu. Umpamane kowe kepengin tempe goreng. Lek nembung ora kena karo medrendreng. Umpamane kepengin tempe bacem. Lek nembung kudu wis mesem mendingae no. Umpamane kepengin tempe mentah. Lah kuwi mengkari rumah tangane. Tangane. Sabe, ngerti karo aku. Tangane. Lapa jaluk tempe? Jaluk tempe nih. Bener ceng, bener. Aku bareng takon bonko nama kok terus isen gimana gitu jawabamu? Lo yo rata mengkiri rumah tangane bis banyu. Lagi ini karena cetok. Laurung rampung yo. Ya we. Upamane aku kepengen tempe mentah mengkiri ngomong karo wong omah. Nah, saya mau barbejo. Lah yang gua tak tahu kok. Kita eh rasa. Wong wis ana, wis ana. Ora sida njaluk. Wong ngono dadi masalah. Lah. Lagi menika kathah permintaan lagu. Kathah iki enten. Nggih, monggo. Dalu nggih, dalu ki sugeng ngayahi gati nyuwun tembang sideman saking keluarga Pak Budi lan sampeyan wonten ing Pilang Rejo ingkang nembe nobar. Monggo sinten ingkang badhe pun aturi. Monggo. Iki manut enten anu njenengan manut mawon kula ora arep. Napa jenenge cara carane sekali-sekali des ngono lho sing ndi wes ora ngono nek wis ngene iki bintang tamu nggih menika oh Dik Saras lah paling ingkang kathah Dik Saras lho nggih iya no ayo wis nek Dik iki mbok Dik Saras wayange kok ya mbok Dik iki nek Uti iki nek iki adik sing penting ora tau lara. Lah kok ngapa? Tansah pinaringan saras. Waras. Kene nduk saras. Heeh. Wae. Yo. Apa kuwi nggih? Cilik wae medhun muni kok. Lah kok piye? Iki lho sing muni lho, Mbah. Yo ora. Cal jenengan. Muni piye? Muni. Oke, menapa rumiyin menika wonten ingkang ngersakaken sesi Deman. Yeah. Terus lali janjine. Nggih, yeah, terus niki nggih enten Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Iya, yeah. Milih anak. Sesi Deman apa Gubuk Asmara? Sesi Deman we. Nggih. Okay. Gubak-gubek we. Iya. Yeah. Mami bawa mbak, iki jan. Ana bocah kok lek kuning kaya ngene iki biyen piye ya? Sek kuning apa? Cetakane iki piye ya? Iki lho awake iki lho lek mringin kok gedang goreng. Gedang goreng kok ngene iki ndah wajane. Wajane ngopo wajane? Ireng ning ora gosong. Wajane piye, Mbak? Ora ngerti lah kok takon aku ngono sing duwe, Mbok. Lah jenengan sik mbayangke kok. Lah kok mbayangke kok. Ayo. Ayo guyang-guyu wong wedok ki anggur guyu obah kabeh sak eneng-eneng. Obah piye? Lah iki sak obah apane? Apa ngadem kok. Iya, nanonana. Dah gandros. Wiwitane. Kanderek sang wong wedok ini nyuara suarane ra tekan ki sikile ngarep buri ngene lho. Lah men piye? Dadi suarane landrung.
Wah lah keneng. Gak ngapa? Enak paku sih yang dikira. Wah, gur kena semua nwe kok lu mau bengok-bengok. Lagi karo cilik ke lara lo. Gur cilik nwe yang bengok-bengok. Lah maksudmu piye? Mencalek gede. Nanti maksud piye-piye. Oh iki ya lara tenan kok. Kan ngelingguin Mbah Walu ya mawon iki. Wah, gue metu gede ora. Metu ora. Kene main kenana gak ditok ke. Ayo, gak ibu. Iki lo tenan iki. Rada maju wek toh. Nah, kene. Oh jembar banget ya, Mbah. Ah jembar banget ki yo disewa ae padahal. Iya. Sawan menyang kota gede. Gone suaramu apik lulus, wis Pak Jiran wis dandi wer dijawani gedang. Utri rong uler. Gedange juragan pisang kok ya. Wah ya rong uler. Klambine ora neng sing ora batik. Lah, lho kebak tlutuh kok buah. Rono. Iki ora kena tlutuh iki. Bantur traska. Yung iki tolong nek ampun rampung kalih nginggil nika sisan nggih. Iki tenan kok. Nah. Wo, lah peniti kok ya Kang. Alah alah alah. Iki gandeng joget meneh, joget meneh. Ayo. Lendang kuning. Ya. Selendang kuning. Kakake. Kang saking bukeng nah mung pernah merahke suarane atau guru-guru wae lho nek kok nyeklikene wae nggon iki usume loro lho aku arep nyoro wae angel lho nggih mugi-mugi kintang saras nggih lampun lha niki nggon aku ki nang leloro sing padhang banget napa disenteri kayak gini desa entri ora kok desa entri suara kurang permono neng wasis ngungro sampean jarene arek takon ukurane sendale saras ki pira ana arek kok tuwoke apa piye biar tak lungsur tak go anakku sepola ya jan lara saiki neko-neko tenan ana lara ki sing dadi kapane won apa lah tepus iki tipes tipes tepus ra tipes kok tipes nano nano angung romarang bendoro tiasulestio abizer picer ngincangake ales ini mau ngatek yang nak kejuangap lho tadi nganti ngene iki lho Pak ne cara sing ngene iki lho emang enak kepengen suarane apik iki ngene iki kok ancang-ancang kok ora layu terus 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 tresno sesideman thank you.
ngantek koyo lancaran opo wae. Yo. Luwe bece paten nunu tembangku bisa. Yeah.
matur sembah nyuwun iki mau sisi deman. Pamurutan wis kok ngendi nggih wis tak lebokke ngetas kok. Nggih. Nggih, sementing pun dirumat. Lah nggih. Sing perti. Aja nganti sember lewer ing rumat kaya ngono kuwi. Walah padune. Kaya ngajari yo sampean dhewe lewer sember kok. Lah ngopo lewer sumber yo ora kok. Ah ya tenan kok. Cekat kancane ceket dulure glit ponane jebet, kripik gedang kripik telo kabeh padha dinile gorengan. Yo kuwi ngopo kuwi. Kuwi kuwi. Kripik gedang. Ya napa neh niku niku. Sinten edang. Ana podang kuning Pak Mundutan, Mbak. Mega. Ingkang nyelengani menawa Pak Mundutan. Nduk Mega. Ya langsung mawon. Langsung kene Nduk Cahyu. Ya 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 kene tak sikene tase ngondak jangkai tas. Lha nek kira ramuni. Hah? Ramuni meng jelek-jelek. Lah ngopo ramune? Bocah kok ya. Le sabukan kenceng. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu simbah. Nggih, sugeng dalu, Nak. Wah, jan Pak. Putuku sing ayu dhewe. Heeh. Ki bojoku yo ayu dhewe. Hah? Bojoku ki ayu dhewe. Aku ayu dhewe, Pak Ne. Nek ana kancane ora nek gur dhewe maksude. Aku ngenteni Mbok Suno omong, aku dhisik dek enom ngene iki lho, Pak. Wis. Aku ora aku pian ora kongen iku brindil kok jarene Mbak Waluyo. Brindile tur meneh rambuté keriting iki rah. Kek umbelen nang kok 11 ya. Iso resik rak kono sing ngedusi. Yo aku ora telaten nek ngedusi dadi resik. Udiken sakake pirang-pirang. Iki suhin iki le putih iki mergo wedak mergo nek jane tatune gedhe iki wos. Ayo wis semen cirine bojoke rasa diudal nang dindi. Wis dadi pilihanmu to? Iya. Jarene nek ora aku trima mati. Wah, aku terima nek ora kowe tenan kok aku hin tenan. Tujune aku ning alam donya kepethuk kowe. Lah iya lah nek ora. Ya liyane no. Ya liyane jeru. Ati Mas. Iya. Pak Kyai wau ki ngendikan ngoten ki kan kulinten ning pondok pesantren. Dadine perso waranggono niku lak ya kaya perso jenang. Jejeke atine wong lanang. Jan pinter. Jenange jejeke atine ketek ora ming atine, Nduk. Imane barang jejeg. Iya, kan memang kudu ngoten. Lanang niku kan gampang kena godho to, Mbak. Soale wong lanang iki do duwe godho. Dadi biasane Pak. Kepiye-kepiye sing cetot to sampean ki nek matur. Wong lanang kebak ing panggodho. Godho kudu duwe godho. Panggodho, panggodho. Tulisane godho karo godho. Padha ora? Go iki mesti nganggo u. Nek go iki nganggo bunder. Godho karo godho iki padha tulisane le maca ya godho. Padha kok ngayal. Wis kan. Nyoto. Heeh. Karo nyoto. Tulisane padha. Padha ning beda macane. Padha macane. Makane. Nggih. Langsung mawon nggih. Oh nggih nderek mawon. Wis setengah anu siji. Iya. Yo. Lalai. Podang kuning napa? Podang kuning, podang kuning. Esok awan. Esok awan neng omah esok ora krasa.
Pamurutan sampun dipun pinangkani. Nek sing pamurutan sing akeh banget iki nek ana wektu. Nggih, niki tesih akeh. Nggih, napa niku? Wis akeh dilanjutke mengke nek goro-goro. Niku tesih mboten sing dering. Sih, niki mangke ten jula-juline dereng ning. Oh. Ora ketan sok larik ya. Oke, siap jula-juline. Oke, ketan sok larik. Iwa pite dodo mentrai se cilek loro boyo. Nggih. Wedangku senepok kakean rujak lawang diinep jare mergo ditobrok luwak. Ora ngati-ati. Aku nginep ana sing ngajak gene ketangkep bejane awak. Ngono kuwi lak salahku dhewe. Lah iya. Wadai tanpa ketimbang mendem ayo ngibadah ape ya ayo ya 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 ayo tak dongake warga jelo sansaya suwe sansaya elo sing undang aku moga-moga ora kapok men kena tak go tuku klambi karo kanca tak jongake sing ramuhi moga pinaringan selamat basuh lancar gone golek sandang lan rezeki sapi naringan ini agang moho suci tak dongake sing dadi petani sansaya tikel mati kel panene sesok tahun buri
iso kanggo rakyat itu dan ini supaya tentrem keluargane nyenengke tak dongake kabeh sing padha bakul nek ora ana mobil kudune lak yo wani mikul dodol sing jujur ora kena padha ngimpul padhe sithik rong ithik nek nrimo suwe-suwe kumpul saiki sing padha lenggah katur kabeh para pamirsa monggo sami-sami suka-suka parisuka nanging sampun ngantos supe sami ndedonga mugi tansah pinaringan selamat kalis ing sampeka nggih matur sampeyan kesayu tangi. Pundi-pundi anune tak simpene lho ben ora nyrimpeti eblek. Ngeten iki kedah steril. Nggih. Steril. Nggih. Aja nganti ana bocah sriwat-sriwat truk ndur eblek ngene. Oh nggih. Aja nganti ana bocah eketan truk ndur eblek. Lah. Heeh. Dene bajange matur sembah nuwun iki kula ajeng teruske lakon riyen kemundutane sih akeh. Dingkung mengke nek goro-goro. Siap. Mangke kula tenggo wonten mriku. Kono ngendi? Teng griya. Mriku. Monggo dereken. Monggo kalajengake. Nggih tak ngombe sik iki serake ras bene. Terane nganggo serak barang. Lah ya kok ya menungso kek. Oh lah nggih. Nggih muga-muga kek nang mari le rotok watuk. Ora meng rotok niku watuk tenanan ngene. Monggo kalajengake. Nggih matur sembah nuwun dereken sugih kudur Mbah Waloyo kalih Mbok Suwin pinanggih sanes wekdal. Yo. Ayo nduk neruske lakon sik. Yo. Sak urunge neruske lakon yo ndonga marang sanes Gusti sik kaya biasane. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi iki isa nanugraha wae laruhi para pundhen dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Ayo nduk neruske lakon yo tak dirake. Tansah marapamu ring sukma. Sinuk maya winaya ing sabisne pandel ing kalbu pambukening kemarana tarlayan saking layap-layap ing aloyo pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati oh oh tan kawuso manjing wonten ing gumbet sanggar sangarum kro ganti kocap sang giwang manik moyo sang jagat giri noto ngawis sang jari poro duran turun tingkah jipangan suroyo Oh,
Ngaso. Ngaso ana. Lah iya ki suaraku wis malih. Malih iki mergo wadem kuwi. Lah iya. Heeh, ora masalah ya. Karang ya mergo kahanan kok terus ya. Iku ora meng awake dhewe. Heeh. Kanca-kanca ki ya iya. Lah iya, suarane kodhok neng mburi lho. Wah, wow, wis beda suarane ne. Leng guyu wis ora los kaya biasane. Mongko mengawan wis normal. Aku iki ya mengawan wis normal. Lah iya, lah iya. Heeh, sing ora normal iki meng aku. Lah iya. Ya, wis kok do iki awake dhewe apike ngedeke kanca wae. Gek men drumong-omongan aku tak leren tak ngelengke nggonku watuk. Wah, jan wis abot nek kaya ngene iki, Truk. Lah iya ya. Wes. Arep bedake swara wayang siji lan sijine kudu pancen apa ya larasane digawe luwih beda meneh ya. Nek swarane biasa no ora duwe pileren kaya ngene iki kepenak kae. Lah iya. Lah nek kaya ngene iki wes ora masalah ya. Ya, ya. Heeh. Nek kengko nek masoki nek takon ngadeg kowe edukasi tentang bagaimana cara mencegah supaya ora ketularan flu. Lah iya mesti wae ngono. Heeh, kalau wis cincing-cincing surjan. Ya ning aku seneng karo masoki kae piye. Kae isih larak tenan. Larak tenan. Ya. Kae isih mematuhi protokol kesehatan. Ya. Liane wis dura maskeran, dhek maskeran dhewe. Mula ya ten sehate beda dhewe, wala iya. Aku ki menteles bocah ki. Ya, nang Jakarta, nang Jogja ora maskeran. Ya. Ben wis ora. Ora urusan. Ndi? Kok? Lah iya ngawur lancar dhewe iya. Aku ning Jakarta aku wis ora nganggo protokol kesehatan apa-apa ya mung katokan cekak kae karo kemulan sarung ning jero bis iki. Oh lah iya. Heeh kuwi tenan perjalanan yo. Ning masuk iki jan nganti nrenteng kae to. Lah iya nggo masker wis kaya apa ya? Kaya wong nek nggon tipi-tipi berita-berita lho nganggo apa jenenge kae sing dibrangus awake APD. Kaya astronot. Mula ya sprene sehat menteles ora kena apa-apa ya. Muga-muga ketularan sehate. Wah, yakin ya. Pokoke ya Mas Oki tak dongake sehatmu ning gunaku kabeh. Ora apa sehatmu ning gunaku kabeh sebalike. Ya. Loroku lunga dhewe adoh ngono lho tak ya ora tak dekeke kono ora. Lah iya wes parasetamol sak tas ngene to. Lah iya wis genah ya dinas kesehatan. Yo yo. Aku arep ngedheke Kang ribut to. Iki api nek dagelan api persis mandra sumpah. Yo ngene jumeneng. Jumeneng ae yo yo karo kae Pak Parjo yo oh wis kae dagelan to iki nganggo blendrong bareng ning ora tak jogeti. Thank you.
Wilujeng enjang Mas Teh. Nggih, wilujeng dalu Om Mandra. Kok cek dalu to? Wilujeng enjang ya wah jan ora eling jam. Iya. Iki aku gelem munggahe mergo bot-bote ngewan suwanten jenengan. Nggih. Ben sang saya geruk, sang saya geruk. Wow. Kalian nyun pangapunten niku wau wonten pesan saking Rama Yayi. Nggih. Sesuk kon ganti formasi sinden. Nggih. Niku sae. Oh ya siap. Tegesipun mekaten. Nyun sewu kamera tak belakangi mergo kula rupa kula elek. Nek wong ijikno ming ngene iki. Eling ana besok nek wis tuwa iki kaya ngono. Lah, pesan koral anu pesan moral. Pesan moral. Jelas. Terus ingkang kok kalih. Nggih. Wong iki Pak Yayi jelas ora mungkin ngelarang jenengan sesambungan tresno ora mungkin sebab iku mung wajib. Engko ndak kaya wajib ro iki ngono. Ora wajib wong wong lanang karo wong wadon iki sejodohane sing wis mampu engko ndak kaya sapa bakule kaos iki. Sing eko kae lho, santai kok ngono kok kur ngerak. Kae mergo ora ngerti fungsine Rijang Hernowo Sukmo. Lah. Gek men kanggo. Rijang kuwi tegese ngiris Hernowo ki dalan banyu. Supit ki mepetri wowo. Nggih. Dadi nek wis diris dalane banyu ki hawane tokno le. Aja kaya Pak Kus. Nek Pak Kus sing ngendikane Kus kuwi karepe usaha. Supaya ora rugi nek pengen ora rugi terus nyabet apa wae kuwi Pak Kus. Mula bebek wae dipijeti. Arep mijeti pupune bojone ra wani kono. Nyun pangapunten, menika ngangge geguyonan. Nek aku ngadeg dhewene kaya anu, tak ngadeke anakku wae. Lha mboten napa-napa, gak ngono bapak anak diomongan aku tak ngaso wis. Awake dhewe omong-omongan, bayare padha dalange men rodok leren sesuk suarane dinggo malam songo ajek ning Giri Soba. Engga para penonton gak kula aturi. Lha kok dicupot? Ya ora dicopot. Oh iya, dibenake. Bocah kok sesek jembejak. Sapa Pak sak kon jembe? Aja muni sapa, Nduk. Iki ngene. Iki iki arep-arep ngluruskan. Nek iki karo tak atike dagelan Mas Yusuf diparingi pusaka asma dening panjenenganipun Mbah Nun. Nggih. Oh, Mbah Ainun Najib. Kuwi Ganendra ya, Mas. Ya tak catet iki mau ya bot-bote golek tambahan. Mbok lho. Kuwi saka tembung Ganendra. Kuwi gene iki gagah dalam pementasan. Wong iki ketok gagah senajan suarane klerek-klerek rodok bindeng barang. Ane iki akan menjadi dalang viral. Nggih. Terus ana ene narima ing pandom. Pira-pira sing ditanggapke kuwi disyukuri le. Nggih. Sing penting iso dienggo obah. Nggih. Ngelingono yen awakmu saiki iki nguripi para yoga semene akeh iki. Ya. Ene iki eling marang gustine, aja lali ngibadahi. Iki men ngalalahi Pak Yayi mau kok. Terus dene iki dalang cilik ning wis gedhe. Ngono. Aku ki nek arek muni elek ora wangu ning nek muni elek kuwi sik mancing terus gedhe gegayuhane. Lah iya urung rampung. Iya, saiki saya kendel kowe ya. Nggih. Saploke ngenehi kaos. Ora ngaruh kowe ora ngaruh. Iya. Terus ere ora tau ngarani rego mergo wis diatur ning admin Pak Jati. Sing ngarani kulo iya. Lah mulo kuwi. Iki ere aneh. Garendra ta iki mong. Aneh. Asal iso didum marang kanca-kancane turane kena nggo dandani vegane ya le. Wis kleru. Lha apa? Kripten vega. Kok ganti mundak to kowe bareng ketok kondang mone muni vega terus saiki kripten. Kae kripten kok dhisik kripten Pak Di. Oh ya wingi aku gudeg. Neh, kok aja mung ngadeg wae nduk iki padha-padha sing golek dhuwit krido lho main ngasto. Iki ngaturke mono pundutan ora kleru mono gubuk asmara. Nggih. Sing ngono iki ngandani Mas Yusuf ki napa jenenge pareng lakoni ta, Pak? Lah iya no, bapak ki kan wit nang lakoni wong anak wong tuwa ki sembur tutur arep piye wae nek kowe rong tau tuwa. Nek aku wis tau nom. Ya wis kalah aku, Pak. Iku duka.
Wong semua anak aja. Mbak Sarah sih bareng ditutupi karwane idem. Biasane napa, Pak? Napa? Aja ditirokke swara ora apik. Ayo dibawani. Gubuk asmara nyun sewu ya ki dalang iki aku rada njaluk panggungmu. Ora masalah. Ora mergo nunut viral aku wis kulino nang omah ki ruwe perkoso. Lah. Viral wong wingi bar mlebu nganu Pak niku. Polsek patroli ngono. Wah bocah kok silep bangganyong ngirung wingi dilebat bathuke nonong. Weh, ampun ngoten niku. Ya kuwi. Arep nonong pesek ki menghasilkan lho Pak. Oh, heeh, nyatane aku yo melu kowe kondo. Tur kuwi dihasilkan. Heeh. Aku tak nyawang kene karo nyedak Mas Dak umpama kabar sing tak tampa nang medsos kuwi temenanan, kira-kira aku cedak Mas Dak ki panas ora awakku. Lah ngopo? Jarine iki sliramu mergo coklat kae rasa kasih sayangmu nang anakku ki kok kaya menggebu-gebu ngono lho rasane. Wah, omong sapa? Tenanan iki? Tenan iki. Oh iya. Heeh. Ngopo kanggo ngebrahi bareng? Iki ki jeneng dodokan kotak niku. Oh iya pancene ngono. Lah nggih ngoten niku lho wong iya. Nyingkar. Lho. Ngapunten. Ngapunten. Nek aku sing tak paske kowe ndak rapayu bapake tak gawe ora pas mergo kowe ketok pinter. Iso wae. Heh. Pak, ngapunten. Pripun, Dik? Nyuwun pangapunten sesuk. Ngapunten dalam sewu. Napa lambene jenengan niku mang cocoke alih gamelan niku. Wah, Pak, wani iki lho. Kah ora tau omonge. Kar. Iki cangkeme wong tuwa nyocok gamelan tambah rampal kok. Akeh si blend trimo ndelik kae lho operatore mergo padha-padha ompong e. Oh, lah jan. Nyun sewu, mau Mas ini mendika asu. Nyun sewu iku ora mergo asu. Ki saru ora. Kare tergantung pandangane awake dhewe. Lah nggih. Asu ki aku sayang. Aku selalu untukmu ngono kok. Ah, gini kowe aku ngerti arep tak plesetke ning atimu kan rawani terbuka wingi minggrang-minggring. Ya kok ngono sing tak karepe. Lah wong tuwa ini arep kalah. Ayo ndo gek diteruske mau. Nyingkar nyingkur. Iki nak ngendikane Mas Sulis Sono Asmoro. Apa aku? Pangkur. Dadi karo mungkur nak. Wiwitane nyingkar nyingkur Mas Dah non. Aku kurang ngira anakku suarane kaya ngono luwe apik meneh ku nenek sing ndos seragam-seragam meneh iki mau yoga wis seragame apik ning ikete urung seragam mbok menawa ku nenek sing ndos Pak Gus mbok pilih dipun penggalihaken menika iketipun kirang jos ngati-ati lho iki ngati-ati wadon apa lenang to kok wasis lha aku yo lari kemis kaya Mbah Daud e pendremisan mulo energik yo ling lingsem yen ke mutan ilingane ki garing iki tak serimpung tambah dengkling iling marang amarga apa dok lingsem yen ke mutan iling lelakon biyen kaya apa saiki kaya apa Dik dalang utawa Dik Mas Dah elingono sakniki sampean niku penggambare luar biasa. Okay. Tetep teguh tanggon tatak ben ketemu sing apa sing tembok karepake. Lah nggih. Iki kok bapake mega kon munggah. Ya Allah, paring ana duit. Beh, ya nya. Ora Dik aku gek kur 50 ngono wis kulino. Ya kene nek wis kono gek kalon, nggo tuku gapet sesuk. Gapetku putih kabeh kok ngomah kok. Ini kelingguan dalang sing-sing punya wawingi ya lelampahan kangka wuri lelampahan kangka wuri itu pidato Pak deklamasi ini wes kuwi itu kuwi
Ya apane sapa iki, Ro? Oh, apane Mas Pinto dhewe. Yo ditekke. Tulus nadyan nengku bekas moro. Wis mlakuwe golek apa to tok pintu? Oh iya, wis dijatah dhewe. Ki ana pamundutan meneh. Napa Mas Dia? Niki saking Pak Untung Abigom Indonesia, Mbak Turutno Wonogiri. Napa nyuwun supados mega nembang si Deman. Oh, la ampun oleh Mbak Saras pas lingguan nggih ngapunten pun di pinangkan kali Mbok Dri Saras kula wau. Nggih, sawirane 150.000 transfer. Terus terus ngisore ana meneh iki ngisore ana meneh Gus. Piye-piye? Sugeng enjang Mas Da. Jagi kesarasan. Oh ya, nggih Mbok Dri. Amin. Ora jaga ya Dri. Sukses selalu nyuwun gending Putra Nuswantara mega sing kon nganu ya saking Pak Marwan Cikampek transfer 200.000 ya nggih nyuwun sewu Mas Dia ya engko ben adil para marta wong Mbak Anggi mo sing gelungan ke jam 7 mengesuk ya gek di engko Mbak Anggi ben jumeneng lah nggih. Dah lagi Mbak Mega terus kese bubuk kasmoro kayak gue dan Mbak Anggi kayak bapak melu lunggu gue sana kerdusan selak ngawi awe krido lumayan mlebuning tangkem. Yen lewat aku kelingan. Karo pelanggamin juga itu. Thank you.
sampun katur. Sadurunge sampean linggo nduk, ben ra digarapi Mas Dawei nek karepe Mbah Mual Mahrumi jenenge Bapak ribut ya ana maknane. Napa, Pak? R rembakakno iman. Terus R iki rembakakno iman. Ri to? Nggih. Gek terus B. Lho. Bar RI kok. Terus B. Ben supaya uripmu tentrem. Wong iki nek gelem ngrembakakne iman, uripe bakal tentrem. Niki ngoten mawon Mas Da, engko nek saya suwi ndak saya keh mbayare. Mula tak aturke salesipun panjenengan matur sembah nuwun. Kek ngopo to ya iki? Kek ngopo? Ini kesurupan demit ngendi jane iki? Ora sisan nuwun para miyarsa. Nggih, sampun katur Mas Da. Oke, matur nuwun. Yo. Iki ngapunten iki sing padha para-para ingkang ngresahaken lagu niki mboten enten wekdal e kek niki ajeng kula kareti kula pinangkani sesuk-sesuk. Wes gara-gara iki sak gendeng wae. Lah iya, donge pengangkahku mau ki arep klasikan gara-gara iki klasik adem ayem. Lah iya. Malah ujug-ujug moro-moro ribut lho. Ya ora masalah. Wes ayo sowan Bapak. Yo le, yo. Yaneng taloko kedilangit.